nuduhaken Prabu Harjuna Sasra. Ora ning kene wonge, teng pundi? Ning kono kuwi. Minggat. Mulih. Gelem mulih ora? Mboten. Gelem mulih ora? Mboten. Ajeng kula sepados ngentosi 40 dina 40 bengi manggen wonten ing satengahing alun-alun negara Maespati badhe kula entosi. Ibarate tekad kula sampun nyawiji kula purun wangsul wonten ing panggenan kula menawi kula menika sampun dipun tampi dening Prabu Harjuna Sasra bau kowe ladalah. Iki bocah blagu iki jenenge. Sumantri. Mumpung kabeh durung kebajut kowe baliya. Kowe baliya mantri. Kowe baliya mantri. Rasane kene kowe suman mantri. Kok tebih sanget. Kula tetep mboten badhe wangsul. Kula tetep badhe nenggo wonten mriki. Ora gelem mulih mboten. Taunana windanana menawi kula menika dereng kepanggih kelawan ngarasanipun Prabu Harjuna Sasra bau kula menika mboten badhe wangsul nyuwun pangapunten. Palangkrik wani karo aku ingkang kula wedani napane. Ajeng panjenengan ratu ning ratu mboten saged kula ajeni. Menawi panjenengan ngalang-alangi dhumateng kula pun Raden Sumantri anggenipun kula badhe ketemu kalian Prabu Harjuna Sasra bau panjenengan dados mengsaipun kula cangkeme. Biasa telek kowe. Keparan Sumantri cangkeme bosok gandang elek. Mboten usah mbaur-mbaur tesih dangu lho menika. Ampun ditelas-telas ki teng sonten mangke pripun. Wis ora urusan. Suwe-suwe adem ya aku ki. Narmati Soto. Pun wonten dawuh Prabu Simparawan. Golek keringet. Ana mungsuh ki, antem ana. Lho. Lepatipun Sumantri menika menapa? Sembuh ora idep wong sing penting diatemi ngono wae. Lho mangke rumiyin Narpati Simparawan. Ula bengkarsa kula atur kiram dhumateng ora satir-tira. Ora usah. Kowe ora gelem perang, ha? Ora gelem perang kowe. Kowe yo ora gelem perang. Wayang anyar ora gelem perang ngono kuwi. Ora gelem kowe. Wah, wae matamu. Nyambut gawe. Ayo perang. Panjenengan ingkang nantang nggih panjenengan ingkang perang. Aku ki wong tuwa. Perange yo keren-keren. Wo. Wong gerang ora kena nggo tuwa-tuwa. Wis nantang-nantang dhewe, ora gelem maju dhewe. Ngrundel kowe, mboten. Ning kene sing paling tuwa aku lho. Ya ki tuwa nggih monggo, jenengan mang majeng, dong aku engko. Nganti iki gegenah iki Sumantri iki trukusane mungsuh iki. Iki tan urunga Sumantri trubusane mungsuh. Lah nggih jenengan mang majeng perang, iya mengko. Wantun mboten wani Simparawan kok ditantang. Mundur Sumantri, madheg kowe Sumantri. Walah. Bayar wong akeh-akeh ora kangkung, ayo madheg.
Mandek Sumantri, mandek, mandek. Rempak bala 3000 atemelo sangkanira bende dewa bende dewa sitara laya Sitara laya laya toblas Sumantri ana menungsa dedegane gagahan nanging nganggo mata jait sapa jenengmu Narpati kang saka negara Tulang Bawang jenengku Kalinggapati iya ana apa wani ngendhek lakune Bambang Sumantri yen isih tak kena tak slametake nyawamu kowe becik bali ya menyang papan dunungmu ora usah kowe ndadak gumendhung kemalungkung kowe arep duweni perlu apa Harok anggonku tumeka menyang negara Maespati aku bakal nemoni lawan Prabu Harajuna Sasrabau iya duweni perlu apa ora perlu kowe ngerti urusanku karo Prabu Harajuna Sasrabau menawi panjenengan sami ngalang-alangi laku jantranipun kula Sumantri budi kula sembadani bangga kula rampungi lah dalan joget tekendang arep model apa ora gelem minggat ketiban tanganku pedhot gulumu monggo panjenengan adol kula tumbas ya
Sumantri. As. Ho! Sanda. Ho! Woi! Waduh, oh, ngepong langsung. Iya. Mutiara. Ho, ho. Ho, ho, ho. Hai. Ah. Oh. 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 Hey. Waduh. Oh. Mundur. Kalingga Prana.